Mas Manek Kumolointen, iyo pandaku, iyo pengaku, iyo amal, amalku dewe, iyo tepekku dewe. Iyo iki gateng ran Prabu Rahwana Raja, iyo berdoyimu. Jagat wis keperbekan, kabeh padha miris yen taus mangerteni sepira kating mayane Rahwana Raja. Yanto, engson wis cetereng yenmu, nanging rasa tresno iki ora bisa ilang lho. Bakal tak upati, ana ngenti papat tunungmu Widya Ati. Manungso. Manungso kang wis ditak siopor Pandhawa. Manungso kang wis kukur ana tangane Pandhawa. Ayo. Ayo peparengan malesungkup lumpas para Pandhawa. Kutu bisa numpes Purwando. Anto, toyo kali jane ngaji Panca Sunyo. Ayo, podo bangkit. Podo bangkit! Kita ayo bangkit lewat kawan-kawan.
tumanggang miyang tarung kendruwo angadang dalan ilu-ilu panas pati kendruwo ngadang tengahing bumi gegirang gegeri Oh. Aku dikoncangi bangkit songko halam pangrandunan. Iki kon ngopo Piwoto kaoco Jaro sando Alat jeneng siro pracuno Kaget arasane atimu kini yo jeneng sira kabeh wis bangkit songko alammu kuwi kabeh dalarane saka krudha hitmu krudha hitmu cak banjure terus kon ngopo iki Iyo. Aku sakdurunge pengen mangerteni luwih dhisik. Kowe kabeh padha mati. Ana tangane Pandhawa lan anak Pandhawa kang isih bocah. Oh, apa yo kowe trimo? Oh. Aku ra nrimo kake. Ini kala semana ana pendhita ngurang tata Begawan Cipta ning ing jalari aku iki ana pangayunaning Gusti aku jalaraning pati ning aku kudu hukum karo Janaka lho Gus Ento kasunyatan yang jeneng siro kabeh orang bisa narima akil lakon kang kauri. Mulo soko kui aku bangketake jeneng siro kabeh tundane supaya ning jeneng siro kabeh bisa nyangkuyung bisa nyawiji karo kurdoyitmo numpes poro pato. Serani tangi lamun ento jeneng sira randweni wiganti merepeke marang kurdoyitmu kula kandarno apa kang pati gantimu kurdoyitmu piye saka panyokro bawaku kang mapan ing papan kene Andweni sedyo bakal numpes poro Pandhawa. Ya ora. Pancen dasar kepronyoto ento ing papan ning papan kene kabeh duweni kekarepan kang padha. Ora liyo merdaya Pandhawa lan anak turune. Yen to kaya mangkono, Dayet.
paribasan midak sempol kelawan Dewa Srani. Mula kang saka wibuk menawa ing antarané nuswara rukmi lan tawang gantungan manunggal nyawiji dadi siji mbok menawa bakal linuweh kekuatan lan gampang nggone numpes para Pandhawa Gunayatna. Yen pancen pati kekarepanmu antarané aku lan kowe duweni kekarepan kang padha. Ayo. Ayo. Ayo bebarengan ngertakake Pandhawa. Sikra samapta prawadya. Patak baris ten nyolumare. Basa mungsuh sayekti ora mundur. Thank you.
ora? Ora pun kowe aku golek cek. Lah. Sik. Ja. Aja. Ja. Ja. Lah. Lah. Cah loro kok ya esuk-esuk ngalamun sanggo uwak kaya randi utang. Apa to Yuyu? Apa ora dur nyambut gawe to lho. Beh. Plak-plok kaya jane iki Karpati iki yo pengen kerja yo. Ya kok randang mangkat. Lah sampean ki ora ngerti to. Negarane awake dhewe iki do tintrip. Bener kuwi. Aku wedi yo, aku wedi. Di apa? Kok yo aneh to, Kang. Awak dhewe manggon pinggir alas. Wiwit cilik wis kulino. Mlebu metu alas. Nah. Sing diwedeni iki yo apa to, Kang? Bejo. Lah yo. Loh. Sajake ora ngerti Pak Warto ya. Biasane semu santen kan gede yo. Sampeyan sampean iki do piye to jane? Lah piye to? Jelasno, Jo. Jelas. Kok ora do krungu kabar? Apa enek apa? Swasanane negarane dhewe lagi geger. Geger. Ono mayit urip sing do gentayangan yu. Jim setan jerangkong do golek mongso yu saiki yu. Iki malah medeni aku ngono iki. Bener yu, iki bener. Kuwi iki ning desa ngisor alas. Sak kampung padha kambigilan bablas mati ngono. Sebab digegiro karo pemeden. Tenan kuwi. Lah piye sih ora percaya ya. Tenan ora aja ngapusi aku lho. Sing paling ngeri ya yu. Mayit-mayit iku kabeh kuwi katon biru sebab padha disesep getihe ngono. Terus piye iki ya? Aku ya wedi ora mau kowe tok kae. Mati yu. Bendie awake dhewe golek papan mandian sing aman sing jan kok ndelik jilian kae. Ayo kagak ndarono. Ayo gage-gage. Ayo sak ketemu kan.
dadi ngono tambah kanggeng. Aja nganti kowe kumawani bakal musase praja Ngamarta. Sigra kang bala tumingal. Kurang campur samyo ngedali. Leretadet ngeting bodo dayuang gung mangun canidi. Bendang sangat jimidil. Wah, hati-hati. Wah, wah.